sampai anggap dia aku rapuh aku pasrah penting aku cuma berkasarkan tulus ke Mas Wati loro ibalis loro kita ibalis kita pokoknya ngonowe anak buah kok ngono ke ora terima pokoknya. Karena cuma diriku yang tak laku-laku. Biarin. Sampai nih salam. Pendi. Pendi. Oh ya, kocokku. Lebih biar. Mungkin kirim materi nang guna aku. Di nomor WA kayak ini. Emang gue tak kirim ya mas. Terus kirim. Tak terus kisi. Coba donelongso jamane jaman rekoso urip mung sepisan nek ping pindho kuwi kentu. Yes. Duh. Nomor anyar. Halo. Halo. Iki nomor Pendi to. Tuh, piye kabare Mas Ali dan Pangeran? Pangeran, oh ya Pangeran tuh, Pangeran jomblo. Oh, nang omah. Meh gas rumo nek priki. Ayo gas mumpung aku gak nganggur iki. Bar cuci motor apa atus. Bar iki tarkam. Antar kamar tuh. Dengaren. Telepon nih. Rono dan rono angin. Rem dari konjor ya. Wih klan Wun. Wong ning di lah. Para bilang negara saya. Tekan kiri. Jokes. Alhamdulillah apik. Aku wis angen-angen. Aku dhewe sing dikira nomor sampean lho. Sekon sapa? Sekonggone Hasim kontoku. Oh, Hasim, iya. Sampeyan ngirim material to? Heeh. Kan sampeyan ngirim material. Nemon cah cilik ya to. Kayake jarane Hasim, tapi para bani Erik. Oh, Erik. Erik ayo ngirim opo wingi? Yo biasa sir tu pasir watu. Oh iya iya. Oh ayo bareng ngirim kuwi kancamu ngomong mbak aku. Munine kok kancane sampean ki Bali Mas. Sopo ngono to aku? Oh. Ulil ali wah ya tak kira ki nek wis mati to ya wis ngono. Titip salam ngono aku kanggo dekne ngono. Mlakno ayo kok di nomor sampean aku bingung mau apa. Resi-resi fit to. Tapi PM wis rapi durung. Ki rapi. Langgan mikir. Langganan ganteng, yo bagus. Kok yo kober-kober saiki melu nyuber piye? Bukane mbiyen dolanan motor ninja iki. Anak sultan kok malah gelem ngati semene piye to? Pen-pen ah, Jan. Biyen yo biyen iki. Lemben-lemben roti-roti biyen-biyen saiki-saiki. Nah aku biyen-biyen kok kowe ngono dadi digolo lek wis sugih to. Ya jelas oh, tapi yo piye penyakitnya akeh lek digolo. Ronde lah. Gaweane ra opanane koyo ngene iki yo. Di omong to engko, cocote tau gawe luwih kecep iki. Pawane sampeyan jelek pawane digolo kok. Tenan,
cuma sing layani lanang karo lanang. Nek ah dewe wedok yo bumbuan wis. Ning ini yo dhewe wis pernah dadi wong. Cenah aku gerutan nek sampean kan ben wong medokan kan. Yo nyun saya bukan yo ngono lah ngerti. Kadang ada di sekolah, tonggo sing ceramah. Orang gini tonggo kadang. Ini kita ini mau gitu? Bobe ya bos awal lagi. Awal besi kan ngolah lagi ya. Karena bapak fit, ya fit itu sekali nikmati, syukuri. Yo tak jalan. Bismillah. Bikin ya Rivo cinta. Rivo, Rivo cinta. Kok Rivo tuh sadar nih ya? Ini nah, kalau nah, kita kita bangun belum? Wis sholat tuh? Yo sholat wadah ngopal biar nih orang perubahan tuh buah jan. Ketapa ya mau yo? Ya kan bangun sholat kalau. Yo siapa tak? Mama cici yo. Yo yo yo. Berarti musola ini sih kayak. Iya sebelah kono. Oh iya. Aku tak orang sok adem ay wah jan wah angan-angan nek iso duwe ini kae jan wah aku terus tak lere iki sing poso gendeng-gendeng yo gendengku yo gendeng gelut nek koyo mabuk menemune ora alhamdulillah tapi yo wis ayo ngguyu adem ini wae aku tak jukno mari wae piye sampe duwe to kowe wis rasa duwe duwe jero karo aku lan ngerti dhewe to duwe ning yo kose aku tak ngomong karo bocah e to kira-kira oleh apa ora. Yo. Sik tak weane bocah e to Lil. Heeh. Bocah e gelem ora. Mending aku cah koyo ngene yo. Bisa diake sik. Bocah e njaluk foto. Aku sing iki ora paham e. Yo. Ngene sapa-sapa. Ya teko ana. Teko di foto ke. Biasa. Aku tak action. Cuk asu kemagus. Oh, ini bocahnya balik sih, Lil. Iya. Orang apa-apa, jadi akhir orang aneh-aneh yang bisa jemuk ke kancan, aku tak kaya nomornya. Oh. Ya, tapi cahaya ini masuk, ya? Ini bocahnya masuk, Nek. Kayaknya jomblo. Masuk, dong? Jomblo. Berarti pasar? Burung. Alhamdulillah, karena harapan muka-muka ini, aku niat apiku dari semangatku. Ya, tunggu lagi, wae. Nek, ini panjang kena, aku is warap. Ini pak cewek liane tak tinggal-tinggal. Weh, ya wis ngono aku tak ngisi iki salah ayo salah dibocah-bocah meh latihan voli bareng gek terus malas-malasin cah iki. Lho, ora kok sik to. Yo kok pare-pare meh to. Kok sik ngenteni kok ngenteni opo? Ngenteni jusen lho. Yang penting kan, kalau dia dikandung 140 dulu. Yang mana 150? Oh iya, itu udah betul. Terus anak enak-enak.
Aku pokoknya lek tak gas rono. Jentan terus, dari jalan ning ndi, dalusan kok malah lungo iki, dari masuk angin. Apa aku ngono to, Mas? Apa lungone iki penting? Lamargane aku janji. Lamo iki kok nang udan. Ya cuma wis kabari terang lek aku teko rono. Kiri masuk angin, kok iki tak bila-bilain. Ya ngarep nemoni konsone aku. Ya pokoke coba dhewe sing terbaik. Wis ra muak-muak kan ra peduli. Ya sekarang aku terima kasih. Bu, mari pelataran. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke. Okay. Udah kasih tes. Kita coba mendingin. Oh, assalamualaikum. Coba oke. Oke, tawas. Oke. Ya enggak. Oke, tapi sudah aku rak dunia daerah gini, telung tahun ngerti nong gini, tapi kok rata orang sampean sampean yang gil? Kuliah, Mas. Oh, kuliah. Tak kira kerja lah, kok orang cewek ayu gini. Lah ngapa kok seneng kucing ini? Aku ya seneng ini, kalau kucing. Imut banget, Mas. Lucu. Sopo telepon. Walah. Iya, Lin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Posisi di mana, Be? Posisi? Aku nang omah. Lah piye? Aku lagi nang daerah wekmu iki. Lah kowe karo sapa? Aku dhewe. Nek mau karo koncoku, tapi lanang. Lah embo karo cewek dolan kok karo cah lanang wae lho. Karo cewek ngono dolan iki. Masa. Ya wis, lho, ini ditunggu, ditunggu. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bocah kok ora tau dolan karo cewek piye to, Lil? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teko mlebu wae, Lin. Kesele aku. Dhewean to, Bebe. Jare aku karo kancane. Oh, kancane larang kabeh kok. Piye, bengi-bengi kok dengerin mem telepon. Rupane kok mbesengut kok ban tambung sapi, ya. Wah. Yang ini tobe, harus cewek di PHP. Aku ye ngano to? Tak kira ki cewek wis duwe cowok. Anane dhewe tapi orang muni nek omongku duwe pasangan, ora di pacar omong iki. Tapi kok jarang banget ngasih kabar. WA le bales yo ngomongin padahal aku le WA awan. Lanjut piye itu piye. Lah wong yo kek dolanan Mobile Legend kok yo bengi-bengi mah curhat cewek. Wah, kowe iki payah lili. Ah cewek endi? Cewek e cah ndi kuwi? Iki lho sik tak HP. Iki lho Be. Ya kowe adem banget loh cewek iki. Kok aku koyo ngerti cah iki yo. Kowe tau weruh aku yo. Yo kok daerahmu cah daerahmu. Aku kok kaya paham lo cari iki ya, Lin. Kok kaya tau lo ya, aku ya. Lain ini yang coba di masjid sobo muwe. Karo kenan, no. Ya. Ya. Waduh. Asli gambar apa nih, wah. Ini. Kok kaya tau ngerti ya, aku ya. Kaya ini kok. Ayo, Lin. Apa perasaan gue, ya.
kaya niki wis tunangan iki karo kancaku iki. Tenan pura, tapi katane jomblo ora iki. Ora tenan asli. Kaya seneng. Wis ngene, sik kok tak stalkingke nang Instagram, kok tak kirimke nang anu WA-mu ya. Iya, iya. Kaya lho nang wong wae mudah-mudahan yo perasaanku wae utawa pirasatku sing keliru. Lah kowe kan ngerti dhewe to biyen aku selirane ngopo. Aku ora mandang caiki nek caiki panten awake yo cilik, nek biyenan selera aku dudur. Nek dibanding sing mantan-mantanku biyen yo cewek aku ora ngerti. Yo aku yo awal lek karo mantan-mantanmu. Cuman aku wis adem sik ora iki yo sapa ngerti aku oleh caiki iso tambah kek. Lah kowe kenal caiki saka ndi? Lah aku mus aku dolan pendi. Nah, sampai dia masjid, harus sholat duhur. Oh. Lah tabrakan karo caiki, aku nguyu njur. Aku tak nang pengen nomor. Nguyu aku njur takon nomor karo Pendi. Lah dikeki ngono lho. Lah iki nyupote apik karo aku welcome. Yo sing penting sing di aku njur tulung, mbok pilih kuwi sing tak senengi aku kuwi tunane kancamu, aku dikasih kabar terus dikasih WA wae. Dikasih WA, mengko tak teliti ini meneh, tak takoni bocah nek pancen kuwi tenang kok ya tegeli karo wong. Yo. Sesuk tak kabari. Menawa wae kuwi firasatku sing salah to. Yo intine iki ngene, Lil, nek golek cewek kuwi sing sabar, ora grusa-grusu. Di ngerteni sik latar belakangnya cewek kuwi. Keluargane dikenal, umpamane awakmu sing nang keluargane kuwi wis titik aman jelas, bocah kuwi duwe pacar apa durung, dadi awakmu ora salah langkah. Ya ngono matur suwun, sing penting aku saiki arep balik sik iki ana acara kumpulan muda bareng. Ya mengko kowe WA aku yo teko di salin sik cah. Yo. Ya wis salin ge ya. Matur suwun tak balik sik. Ya. Sing penting semangat. Ya aku dhewe. Ya tenang ya. Ya Allah, enten pertanyaan apa nih ya Allah.